Nya telulas setengah tok. Nya telulas. Matang atas. Awang masih muni telulas setengah lagi. Timbangane anu bolak balik alunya. Telulas matang atas. 500. Matang atas. Oke bos. Kinya 14 e. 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 Spalmu pirangan? Waluku. Kita. Kita luar 300. Alah. Aja. Bang muni telang tekan saiki lho kudutne. Ala wanine bang muni telulas setengah. Sampeyan yo. Kate wis cambore lemu. Tahun ngono wis. Iki bobote awak lemu. Kulit lemes pek aku wan kulite. Katang sasi. Ayo. Pinter kene. Nang sasi aku. Makannya apa, teman? Sentra, rasa. Kok seje karo anakmu? Ya ya, Pak. Aku tak tuku sentra teh kok lemone. Ayo wis, pasih pira kakange tekoe, Kang? Wis, pasmu pira? Wis. 36. Bisa jalan lah, 400 lho bos. Lek oleh 400. Emang sampai 500. Bisa 500 bareng rancane. Pak Bud piye, Pak Bud? Kang Bud piye? Piye? Ayo dipone Pak Bud piye karepe dido apa ora ngono ya? Wis karepe dido ora? Dido. Wis, padha pengenyangane sampean nang tawene telas tengahnya. Kok piye ora? Dibare tak tumpak nek tekan sampean. 100. Ya. Tuturan ana manut. 100. 500. 500 gak. Wis titik. Iki ora. Bani ini nek dulur. Alhamdulillah. Ayo toh dhuwit satu nek rasdo aku pun kok. Satu sah. Udah wes kan. Iki mah wes nyatel telas setengah iki tak wene. Lah kowe panggalan belum yo kowe sih lek kunuku. Ngene iki sinau. Timbangan tak wene wong liya pres tak bagus iki ya. Padha-padha rego. Yo iki sinau. Upah nyang ngono kuwi. Wallah. Sapimu kepanasan ini. Lah iya kan lu kelihatan ini ya bro. Oh betul. Ayo yo lah ora oleh gak male yo piye. Ya 13 setengah tok. Ya 13. 400. Ah mau masih muni 13 setengah lagi timbangane anu bolak-balik alunya. 13 400. Iki 500. 400.
Setengah ngalih mana? Nek ramai penerbang. Dua kura kelem. Wiran dia pendirian dini. Orang oleh dua kura kelem. Dua kura kelem. Dua kura kelem. Ini tak sentra tentang lemu. Kompensasi. Orang oleh dua kura kelem. Benar. Ya, oke. Lah ya. Hei, 1400 lono oleh-oleh. Wis man ya, ora oleh man, piye oleh? Santai, santai. Santai, bro. Santai, ora usah kesusu, santainya apa to? Santai. Ah, ben ditinggalne warung ya dikene lho ngene iki. Ya dikene aja. Santai, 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 Bapak cilik duwe okeh iki. Aku pengen yo pengen sugih kaya awakmu lho Pak. Duweku sak milyar 2 miliar, aku melu nang pasar pengen sugih. Pengen nang pasar pengen sugih. Man, halo. Halo Pak Eko ya. Santai, bro. Aja diganggu. Bapak cilik duwe okeh iki. Iki penerusnya Abah ya iki so. Bayar sing kira matak 250 tenang Pak ngono tenang ya ya gapul yo oke bos iki 14 e Tapi sedate go nang nek cencanganku. Ganti nang tambal sik keluwe. Ini to. Man tak YouTube ya. Ya. Tak YouTube ya. Pasarnya rame, Lur. Ini posisi pukul sekitar 8:30. Tapi masih berjajar ini untuk truk dan mobilnya untuk masuk menurunkan sapi nih Lur. Ini masih ngantri panjang. Nah ini kita sampai di pasar terpadu di Moro.